Ing wayah sore kang asrep, Indah lan Ari lagi sinau sesarengan. Ri, kue paham ora sing dijelentrehno Pak Hanan dek ingi? Aduh, piye yo? Aku dhewe yo mumet iki. Apa maneh Pak Hanan njletrehnoe cepet banget yoan. Lah iya, sinau ing omah koyo saiki iku ra enak amarga luwih angel paham marang pelajaran lan bosen. Apa awake dhewe njaluk tolong Kaila jelasno ae yo? Dheweke kan pinter matematika. Mesti dheweke paham apa sing jelasno Pak Hanan kuwi. Weh, Kaila arek anyar iku toh? Yo, ndang teleponan sekalian, engko kok kenalke ing aku yo. Dek ingi durung sempat kenalan karo aku soale. Assalamualaikum Kai. Kue iso ora marani Rene? Rene ing endi lapo? Ing omahe Indah Kai, ajarono aku karo Indah nggarap soal MTK. Aku ora paham iki, iso ora? Oh ya, bariki budal aku. Kirim alamat omahe Indah wae. Siap, tak enteni ya. Sawetara wektu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kai, iki lho, sing jenenge Indah. Dah, iki lho Kaila. Walah, niki to kang namine Kaila. Enggih, kula murid anyar kang pindahan dugi Malang sonten. Salam kenal, Kaila. Indah. Ayo mlebet. Wis padha kumpul. Pingin ngombe apa Cah Ayu? Enggih Bude, mboten usah repot-repot Bude. Ibu, menawi mboten ngerepoti, rencang-rencang didamelaken teh mawon. Ayo ndah, tulungono ibu nggawa Rene. Inggih, Bu. Ing pawon. Walah nduk, ibu lali durung tuku gula. Kongkonan adikmu, nduk, tuku gula sekilo ing tokone Bu Siti. Oh, nggih Bu, riyin. Indah marani adike ing kamar. Dek, kowe dikongkon ibu tuku gula ing warunge Bu Siti saiki. Tumbas piro, Mbak? Sekilo, Dek, nyaduite. Ndang budala wis dinteni ibu soale. Siap, Mbak. Ari, Indah, lan Kaila nerusaken sinau sesarengan. Alah, ngono wae ternyata. Matur nuwun ya lah. Podo-podo ndah, mengko lah ana soal sing angel maneh, sinau bareng kaya ngene wae ya. Yo, setuju. Created using Powtoon.